tembang gegeculan Mas Percil. Nggih. Dadi arep tembang yak-yakan sing saiki. Nggih. Duang dut rock dan sebagainya iki awake dhewe ninggalke klasik ngono iki rumahku kok kaya. Nggih, mboten pantes. Nggih. Lahir iki sadurunge nek gendeng-gendeng sing anyar kan mesti gendenge sing lawas-lawas ngeten iki wau. Nek Mas Yuda petingane gendeng kathah lah Mas Yuda menika. Oh, Mas Yuda napa? Kathah, nggih. Kados lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Nek umume kan ngoten. Ah. Nek gen kula mboten. Napa napa? Lesung jumenglung senengane mudin. Mudin senengane terus jumenglung. Mudin plumpung. Plumpung glonggong lor kecamatan Balerejo Kabupaten Madiun tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung eneng meneh apa eneng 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 meneh apa Mas enten meleh enten meleh mlaku panas panas orang gowo payung serandale diseret lama aneh Surabaya keker mung sineng Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdi medal ingkang sae diunggah nanjake ibu-ibu lan adik-adik warang kula. Lah nggih, siap. Teko kene ya, Dik. Diwiwiti saka Dik Iwang. Iwang. Iwang ngantuk to, Bang? Mboten. Oh. Gendul Iwang iku wis betah melek kae, gedhe tirakate. Nggih. Maka jumeneng Dik Iwang. Puji ku muga langgeng to. Puji ku tansah lestari. Napa Dik Iwang lagu ini pun? Heh? Muni dah? Muni ya? Suka teki mas. Oh iya. Seh, manut di awal dulu. Sun sembur. Pilung sat. Aku tak sing mundur. Bila? Trimo mundur. Bisal, ekspresi piye mas? Ditantani, ditantani. Penjiwaan. Iwang ini penjiwaan ini api. Yo. Yo. San ada mas, suka teki. Mayor. Nah ya bener semenu ya. Aku tak singala trimo mundur timbang loro ati tau ya wong kowe wis lali ora bakal bali. Jadi lah mundur sampean kudune atine koyok wong mundur tenan. Jadi sampean niki ekspresi kudu sing apik, nembang sing apik karena masih ada dengan Soleman Lover. Angan Soleman Lover angkat tanganmu man. Atas asik ya, asik. Bersama dengan Samsul Soleman Rosid. Yuk. Koyo apa? Ayo ditateke Mas. Yuk. Suket teki. Suket teki. Yuk. Ya matur nuwun Mbak Iwang sampun ngaturaken suketeki. Nah, bali ke selanjutnya Mbak Puri Puri Putih. Ya. Iki mau ana pamundhut khusus Mbak Via mengko gubeg asmara. Oke, niki Mbak Puri niki Mbak Puri. Siap siap. Kabarne meneh. Oke, siap Mbak Via asmara ya. Agak ke depan maju langsung ke tengah Pur bersama saya dengan Mas Yuto. Okay. Langsung acara di Siki TV Kak Yang Marem. Ya, selalu di hati, selalu di nanti. Bersama Mbak Puri lagunya apa? Ya, ada Mbak Suri kamu dapat salam dari Pak Isol ya. Ya, ya. Oh iya terima kasih Mas Yudo. Aduh. Aduh. Pak Isol iki jane sawetara anggur wong njaluk salam karo Pak Isol. Pundi Mas Faisal? Rupane kaya aspal anyaran. Eh apa anu Mbak
kangen setengah mati. Mati. Soleman, acungkan tangan ke atas Soleman. Asik. Asik. Pembukaannya yo dijajal dhisik juga. Oke, lagi ditos, ditos. Tes, tes, tes. Kerlap kerlip lintang honore kayak gini gitu. Nah, jadi suaranya lah di rumahnya kayak anyes. Betul. Nah, jadi suaranya kis bergetar, es. Bergetar terus ngandung es. Siap. Niki suaranya mengandung jahe. Kok bisa? Lo iya, suaranya rada panas-panas biye. Oke. Okay. Mbak Via? Mbak Via lah suaranya Mbak Via ki corongan iso ngayem ke hati. Jadi suaranya kayak angin. Niki suaranya entut iki. Ini kayak segai. Aku lek nek korek tak jagangane. Ayo yuk. Apa apa gimana? Kangen setengah mati. Setengah mati bersama Samsul Soleman Rosid. Man rotorene man. Wah, puri puri puri. Puri puri putih. Puri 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 puri. Ya ya. Puri kok puri ada. Puri itu artinya rumah. Nah. Puri gyo istana kecil. Puri, ya. Jadi cilik banget. Lah, puri ini tidak kena dipanen yang sawah, mas. Niku pari, pari, pari. Hahaha. Boleh nak korek di. Tak cengkal karo. Hahaha. Nyapa loh, apa itu ya? Korek dah sih guyu, guyu, guyu dewe. Nyapa loh. Niki kantor gubuk Asmoro bersama dengan Mbak Via Asmara. Asmara. Yang liwat aku kelingan. Kubukai. Biyen tak guleren. Neng cagak kebak tulisan. Werno abang tondo ise perawan. Jenenge gubuk Asmoro. Biyen kae. Tanggu andum tresno. Asik. Tanpa bantal, tanpa klose. Bot abote ning gubuk Asmoro. Asik. Ya, dadeke gak ya. Yo, monggo. Ya, ya, ya. Asmoro. Asmara, Asmara ya, ya. Matur nuwun. Sampun dipun aturaken gubuk Asmoro kados pundi? Mas Bertil, Mas Yudo. Nggih. Siap, niki geguyonan gegojekan wis sawetawis dangu. Mbok pilih wonten kalepatan kladu ing ngatur tandang tanduk sulah bawa muni-muni sing sajak kurang resepake penggalih nyuwun agunging samudra pangaksama nggih lan mugi-mugi sak pungkuring pahargan nika Bapak Agus Muhaji lan keluarga agung wonten ing Dorampel nggih tansah dinirgakno Kang Yuswa amin amin kalis ing sambikala pinayungana kawilujengan kesehatan ing jiwa raga amin panjang yuswa lancar rejekine amin Ripun Mas Yudo. Nggih, mugi kawilujengan katentreman kabahagiaan tansah kajiwa kasariro dumateng sedaya warga Ndoro Ampel. Taminipun dumateng Bapak Kades, Bapak Agus. Mugi-mugi sak bibaripun ngawontenaken adicara ringkitan dalu punika tansah tinebih ing suker sakit panjang umure kathah rejekine. Lan kelenggono sedaya kekirangan mesti kathah kalepatan kula kalih Mas Percil. Insyaallah sok liyane iso pepanggen maning. Nggih, monggo nderekaken Pak Petruk.